ana pikirku pengen mangan rasane kaya ratoyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu monggo Pak Ngadio Mas Petin monggo Mas Petin
Nggih, matur sembah nuwun Pak Men saking. Ayo. Asik, jelas nada. Ayo Buin. Bude Muji. Ayo Mbak Warsiti. Halo yo. Iya, Pak Kendil. Bang Kosim, Bandare Kopi, Pasar Minggu monggo. Ayo Mas Kosim. Jualan baju, pokok belo. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak neng kawan maku. Nganti lingsir srengenge ana kene bokel nunggu kowe. Ibu, hae Bu. Lu. Dalam. Lu. Dalam. Bandare Kopi iki Bang Kosim iki lho, Mas Kosim. Oh, Mas Kosim. Mas Kosim. Mas. Sing di Pasar Kosim. Minggu. Niku. Heeh, ayo. Ayo, Mas. Jan-jane Dek yuk. Jan-jane. Jan-jane kowe. Kowe. Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak etawa nganti lingsir srengenge ono kene bablaske ninggal katresnan Mas. Oke Mas. Mas Hengki bablaske ninggal katresnan. Ya. Janjane kowe naungan
sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku opo sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tau nono kuwi dono tanteni ing kudu ing tresno balung nangka basane mung katokan non siramu wae Ojo lali Apa babang tuku getak Duduk-duduk Top Cilik-cilik Ea Iya monggo napa malih bodoh amat. Aku mau tamasya Ndang budal Kedange wis ra sinkron Aku kapus Bodoh amat. Apa? Kok ame-ame belalang kupu-kupu Tidak bisa. Lagu kok pop keren ganti terus Oh, cek bokil mania. Kamu bulat kayak om-om. Wes sedang Mas. Jelas ada kok Spesial kagem Mas Giono yang ada di Kota Medan Semoga sukses selalu Salam dari adik-adik yang di Jakarta Asik Sopo kae rek mo kembang bakung saja ame-ame ireng manis lamun mesem atiku kesengsem
ati. Ae Mas, cair apa ora? Kae karep ora karepku aku iki. Kok ngono to? Aku Bareng malah- karo aku kok aras-aras. Ora nih, Nyapa to? guyu tak batin. Heeh. Aku ki mesakne karo kowe iki. Misale nyapa to? Bocah ayu-ayu, pinter, cerdas. Produktif. Iya, Terus nyapa? karo ideologis. Biologis. Lah nyapa? Karo galak sithik ning ra masalah mari nang semke ati. Lah terus nyapa to? Wong Mas? sayange ini. Sayange nyapa? Sayang kemu. Mengko setiaku hatiku kaping lelaki Oh asik loh, jelas nada. Oh, Paijo, paija. Sopo kae sering ngomong satu saja ngawe-awe sira manis amun mesem atiku kesem-sem. Jane sayang karo kowe iki. Lah ya terus nyapa? Aku Nek sayang ki kei pirang M ngono lho. Rasane Ora aku- nggur ngomong abak tok. Ini kowe nek tak kei tak breki duit pirang-pirang M, nek gak gemati karo kowe rasamu piye? Heh, Perasaan duwe sing penting kowe karo aku gemati. alah ya. Kowe ora kesel tak apa-apa, Mas. pijeti. Heeh. Kowe pengen endi-endi tak terke. Alah, Tak ngono ki gemateni. nek pengen pengen apa? Enek pengene tok jenengan ki kaya ngono kuwi. Lho, wong wedok ki sing penting digemateni ya Oh, to. ya ora. Disayang, Sing penting arep duit. dilus-elus. Kok penting duit? Bocah moto duiten. Lah nyapa to, Mas? Ayo Nek moto kur duiten. dilus-elus ya aku ya iso ngelus dhewe. Kowe Nek pengen mijeti maem. karek anu tukang pijet online oke. Mbak Mar ya? Hah? Mbak Mar Mojo Gedang ya? 1.000 jam lho. Mengko setiaku hatiku kepingin lelaki Matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun, Mas. Spesial buat Mbak Wiwin Wijayati. Jelas nada Raja Wali Seraben bergoyang. Mas Ketir. Monggo tidak pergi Mas Ketir. Paijo, paijan yen ra kerja ora jajan.
pepujaku ati susah kangen sliramu Pak baik Pak Rino kita hati-hati kagak keluarga besar Mampang susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani ngene lho Mas iki budhe-budheku saka Semara Dukuh iya biyen nalika semono nanggap cindhe laras aku ya teko ning dudu bintang tamu apa jagong anu rewang ya Mas salaman Mbah Pak Pak D Pak D ampun. aja semarang Pak RT monggo Mas Munir monggo Mas Ler Susah mlebu sedaya. ayo Sewindu suwe lawase. matur nuwun Mana di mana? Dawa ngayu abuja. Jelas pada Pak saking Riau kowe dali. monggo Pak Kangen ra bisa mari. Among sira kanthi Iki sing ngajeng dihae sing pundi? Saking Riau nggih. Oh nggih. Sing saking Riau Riau Niki derek. bose kula niki. Nggih. Lagune Siap. napa, Pak? Lagune napa? Aja. Oh, nggih. Sik. Pak Deno, salaman. Sik. Pripun? Aku tak iki tak ralat. Nggih. Manggil. Pak iki Kang Mas. Oh, Kang Mas. Kok mesti kira wis Kang tuwa? Mas. Umure Dek 30. Ya, aku percaya. Kang Mas, saking Riau tepe-tepe jenengan wayahipun hae, ajeng hae napa boten? Hak napa Kang Mas? Loh. Pripun Kang Mas? Aja Pak RT
Monggo Pak RT. Wis wayah iso jagone kluruk rame swarane pate sambruyuk 50.000 senengi 100.000 sedulur kami bebarengan padangan derkari apa Pak? Rondo Mas Boger, kempling. iki lho. Pak RT arep nyanyi rondo kempling. Ketone kok senengane rondo iki lho. Monggo monggo. Iki apa? Iki Pak Ustaz dereng. Ya. Yo,
nuwun iki anu nggih. Ireng Mas Boger. manis. Ayo, Jelas nada asik. Pak Siratimin, Mas Petir, Pak RT, Mas Min juragane setruk. Yen kelingan lelakonku zamane aku duwe kanca putri gaya ayu lair lan batine Bablas ki napa, Pak? bablas ke apa ya? Emosi. Oke. Ayo. Mang jalaran papisan dipaksa.
Bosmen. Pak Dut, ayo. Sliramu salin sloku nek biyen tresno saiki Ayo, enggaknya lho. Wong ayu mbok aja bingung. Slum lawung sak temahan keton. Kaya wong kelangan peton. Delet-delet Dalam wakasane urung. Pripun, Pak? Hake napa mboten iki? Deg-degan. Oh, deg-degan. Hake mah gampang, ora usah Oh, dipikir. Siap. Iki bocah-bocah cek akeh. Oh, nggih Cek siap. kandel, iya. Nah, Pak De Babang no santai ya, Dek ya. Lah iya hake ora usah dipikir, wis tenang wae. Pirang hake to ora ya Oh, nggih. do metu dhewe-dhewe. Nano. Tak suwun marang sliramu aja lali janji Ayo, Pak Bud, ndi Pak Bud? tresnaku kang satu tetep tulus ranggane jiwaku jelas nada yo. Ayo RT, aja bengong ae. Aku Pakde. Paijo paijan ning ra kerja ora jajan. Pak Deno asik. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak panggoda. Bebasan wanci pangklong keteng dedet tanpa obor kang rinoso. Wong bagus mbok aja bingung. Tum lawung sak temahan keton. Kaya wong kelangan wakasane urung. Hae Monggo. Matur sembah suwun Bapak. Boten sah guyon namung guyon Pak Babang. wis tak siap. Boten sah Pira ngoten to niku lho lah. Oh lah ra enek no. Ajenge Pak Deno sing tanggung jawab dadak. Kok sarepot-repot. Wis tenang ae, omah wis tak cukup. Lah nggih. Ora sah. Anjir. Tenang ae. Sampun apa dilanjut? Lanjut no. Lanjut napa meleh? Lanjut apa? Mengke Pak No, saking napa Pak Deno? Oh, Oh, nderek nggih. Pak Oh, Ustaz. manut Pak Ustad. Ya. Oh, bablas kelewung, Cok. Oh, Bapak Lewong. Heeh. Nggih. Tak Wis menang ae. Ayo Mas Marno. Cok. aja lali janji prasetya tresnaku kang satu Ayo, tetep sing butuh jarene. ranggane Mapan pondok gede. Sunter, jelas nada yo. pesing. Ayo padha di regenge ponakane digawe.
ketemu ya. wong manis dadi ati rina wengi pancen riyan dalu syuting aja dhuwur-dhuwur iki yo HN nah. Hae Pak Ustad. Ora sajar. Lah iki ora oleh piye. Hae Pak Ustad. Oh monggo. Oh nggih Oh, monggo. nggih. Yo, yo. Manut iki pokoke nek kalih Mas No niku ampun kuwatir. Yo. Nggih. Gentenan Pak Mas. Nggih. Oh Pak Udin, monggo Pak Udin sini, mohon maaf. Pak Abdullah. Oh, monggo Pak Abdullah, Pak Udin, monggo. Monggo jemput Mbak, dijemput sik Mbak. Jemput Mbak, ayo Mbak, Ayo. arani Mbak. Pak Oke. Pak Udin Mbak, ayo, monggo ora Pak apa-apa. Udin. Setepat ditaratu ring sirahku dadi sisiku mugiku ililahi tresnaku Tarik lagi. Monggo. Monggo singkan oleh. Pasane lagu Pak. Salalalala, salalalala. Salalalala. Aku nek pilihane. Dadile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong manis dadi ati rinten siang dalu ayo Mbak pindah rene neh iki suwe nggonku ngenteni lewong ing atiku anto jati sadya ati sawiji nanging Pak. apa tak lakoni monggo HE riyen piye HE nah Nggih, Pak. lha iki do nang endi sing tanggung jawab iki mosok aku tanggung jawab dhewe nyanyi dhewe malak iki jenenge Loh. wis ping 3 iki engko lho pisan kas lah ini Dilanjut apa meleh, Pak? Dilanjut apa meleh? yo Ngutang anak sih. Mas Joko Kamu dutane anu Mas Supat, Mas Gunting iki. Oke. Iki orang ngene-ngene iki Kang Mas sing digawe rambut dibayar. Oke, Iya, ora? siap. Nggih, Pak. Oke. Oke. ayo Mas Marno ayo Mas Parno kene Mas Parno wis ora usah Kita
Budi, Pak Bud. Ayo, udah diteni. Selang mulai aku buka ini. Cepet, ayo selang mulai. Bos Budi, ben rene sih Bos Budi. Ayo. Ayo yo yo yo. Pak RT monggo Pak RT. Di celanang itu. Anak lanang lanang dhewe, anak wedok wedok dhewe, anak lanang tak sekolahke, besok gede dadi pegawe, takutake bocah ayu, aja mung pijen nesu, yen dituturi ibu, amrih tentrem lan rahayu. Ya mas, ngetan bali ngulon, apa sedia kelan. Takut bocah manis, aja mung pinter nangis. Dadi bocah sing wasis, besok pinter bahasa Inggris. Takut tak sayangi, anakku sing bagus dhewe. Takut tak sayangi, besok pinter sekolahe. Ayo Mas Parno tok ayo. Ya mas, jangan lure suwe pinggire, aja dilire. Ayo Mas Gudur kene sih Mas Gudur. Wis nyambut gawe lereng sedih delo. Ayo. Ya Ayo kene nyedak rene. ya mas, kene ngejak sing kene. bali ngulon, apa setia Ayo Mas Gudur. Pak Bud. Rama-rama tunggak kayune jati, yen dipenggak toh malah dadi. takut tak sayangi, anakku sing bagus dhewe, yen dituturi sibu, amrih tentrem lan rahayu. Takut bocah ayu, aja mung pijet nesu, yen dituturi ibu, amrih tentrem lan rahayu. Sawung galing wayange kuno, sing digawe kayune jati. Yen to eling labu ana, aja gawe kelaning ati. Tanah kali kula dia kali, tengah beneran uwote. Etan penyanyi kulon penyanyi, luwe becik ligat wae. Mohon perhatian kepada Bapak yang memiliki mobil Tanjung dengan Merah plat nomor B 2355 SIN. Mohon waktunya karena mobil di depannya mau keluar. Sekali lagi ada Bapak yang memiliki mobil berplat B 2355. Ya, terima kasih. Ya mas, ciu sabut tole, bogel
bagus tembang joget sing besus suwuge iki sekolah bisa lulus yen tumindak ya sing tulus. Oke, siap. Monggo kentil geang, monggo Pak D. Sampirke nae cerak rang ampirke kantil de keyang de kantil de keyang de timbun srikarane ayo bangun negarane Keong mas kantil keong mas min kantil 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 de keyang de kantil de paling enak sira tikes penyanyine wayahe ngemis keyang Mbah Kidang keyang mas min kentil keyang de ala kentil de keyang de kentil de jenisi MC ne kadang besok dadi polisi keyang bablas ke Blitar kentil spesial kagem buragane bakso Bekasi Mas Bin Mas Setrum buragane Setrum Bye.
mripate Gajah Mada ingkang bisa ngawijeke Nusantara lan uga bung karna sing undang kalangka ana tata liter lair cilik mulung ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatake yen to geni dadi semangati yen to banyu ngumpulake patriote Astagfirullah. gak sono Mas Eko, Mas Men, Mas Jeping. Ayo, bos. Mas Seping, monggo pinat mriki. Aku tak cilik angkawulan Edi-peni gunung telur sing ngayomi Blitar kembang desa mora sing dititipin Supriyan Berlayu ning sana Ojo bae ana tani ana Blitar lipet layu ning Bongkarno Proklamator lan presiden kang kepisan ana cerita mripate Gajah Mada ingkang bisa nyawijeke Nusantara lan uga bung karna sing undang kalangka ana tata blitar lair cilik mulung aduh Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatake yen to geni mulake semangate yen to banyu nuwuhake patriote Oh, angkleng. Sik. monggo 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 Mas Parno. Plarati sampirke mae cerak ra ngampirke. Yo Pak Dene jadi sunat. iki piye ayo Mas iki piye jalane lemas Anake wong bakul tempe Mas Putih. Ya iyo. Ya iyo. ngetan daling lon apa sediane kelakon ayo Mas iki piye monggo Pakde iki piye jalane lemas Tetep royong
ojo abot kene kalau kae sajake kok ngelembus wae elae ana kene sing prayetno penjagane kae dilurah leres praturane kae kilurah jaga kertu nglepus wae matur suwun Mas Bit sugeng rawuh Mas Paidi ayo Mas iki jalan lino Mas saya rukun tuku kopi anyang solo rapi penyanyi lebu suwarga welcome to the place sembah nuwun lho Dik jelas nada to asik jelas nada diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-oyo jarene wong wis kono di mana nak kambing saya jelas pada warna-warna bangga warne senajan durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo urung sakmene wae bareng sampean papagian nyatane jodoh atine nganti waktu perpisahan jelas pada
Muga pamuse trimo sakmene wae. Belum. Wangi apa lagi? Lagunya apa? Lanjutin apa? Daripada aku salah. Wah, barang sampean pepanggian nyatane Jelas nada Raja Wali Audio. Trafoto. Tak sawang gawe saka kaduan ngagem nyampe lan tindak payungan sapa kae sajake nate tebungan atiku dadi apa ragaku iki rino wengi sliramu bewidu ati wong ayu segaren dadaku iki tresnaku sundul wiyati. Matur suwun. Matur sembah nuwun sampun.